Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu Rahayu Rahayu, Sagung Dumadi. Mugi kita tansah pinaringan sehat, seger lan waras sanajan ing mangsa pandemik COVID-19. Kangge lare-lare aja lali wijik nganggo masker lan jaga jarak. Kita ngansik bab 3 yaitu pawarta. Kompetensi dasar. Untuk siswa-siswa dapat memperhatikan pada kompetensi dasar ini nomor 1 kita akan menelaah teks pawarta. Nanti tidak semuanya berbentuk teks pawarta, bisa saja kita membahas pawarta berbentuk video. Nomor 2, nanti diharapkan siswa dapat menanggapi, dapat menulis dan menyajikan pawarta berbentuk video. Untuk peta konsep nomor 1 nanti kita akan mengetahui pengertian pawarta. Nomor 2 unsur pawarta. Nomor 3 sifat pawarta. Nomor 4 adapun etika nulis pawarta. Nomor 5 adalah nilai pawarta itu sendiri. Wonten mriki pangertene pawarta yaiku informasi anyar, awujud informasi ngenani sawijining prastawa kang dumadi. Diwartakake lumantar wujud cetak, siaran, internet, utawa pirembagan marang wong liya. Unsur pawarta piyambak wonten 5W1H ya. Dalam bahasa Jawa nomor 1 apa kedadiane, nomor 2 ing endi kedadiane, nomor 3 kapan kedadiane, nomor 4 kena ngopo bisa kedadian, nomor 5 sapa sing nglakokake utawa nindakake, nomor 6 kepiye kedadiane. Sameneika Bapak tampilake video pawarta ngangge basa Jawa yaiku ngenani pagebluk corona, kekirangan APD corona. RS damel piyambak. Menika wonten linke, monggo kita sareng-sareng mirsani video pawarta basa Jawa. Sangsaya sakedhik lan langkanipun busana Hamzat ing rumah sakit kangge nandangi pasien corona ing Jateng, damel rumah sakit inovasi ngripta alat pelindung diri piyambak. Boten saking jas hujan, ananging saking bahan standar kanthi regi ingkang mirah sanget. Asringipun dipun panggihaken busana hazmat ngginakaken jas hujan utawi alat pelindung diri APD ingkang boten jangkepi standarisasi, kaserasan jalaran stok ingkang sansaya sakedhik damel saperangan rumah sakit inovasi ngripta piyambak. Salah setunggalipun ing Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Muwardi Surakarta. Bab menika dipun andharaken Kepala Bidang Pelayanan RSUD Muwardi, Bambang SW ing ngajengipun Gubernur Jawi Tengah Ganjar Pranowo nalika nampi bantuan cairan disinfektan lan saperangan masker kangge warga Jawi Tengah ing Semarang. Bambang mratelaken wiwitipun pados bahan pandamel busana hazmat awit ewet dipun panggihaken lan reginipun sansaya awis. Saking perkawis menika, pihak RSUD Kupiyo produksi piyambak aslipun tetela jumbo standar. Ini sebetulnya untuk keperluan internal. Kalau untuk seluruhnya kan harus punya AKD, kami nggak punya. Jadi ini internal untuk internal rumah sakit dan tentunya untuk kebutuhan kalau provinsi Dinkes kan sama saja dengan rumah sakit. Kalau Dinkes minta ya kita buat. Aman Pak? Ini secara ini antibakterial. Pak ini satu kali pakai atau gimana? Untuk APD ini satu kali pakai atau? Sekali pakai. Sekali pakai ya? Iya, harus dibakar, nggak boleh dibuang. Sakmenika busana hazmat kasebat dipun produksi dening RSUD Muwardi Surakarta ngginakaken bahan standar pabrikan. Kapasitas produksinipun dipun sebat saged ngancik 200 ngantos 250 APD sedinten. Kanthi regi raden-raden saben iji 2 doso ngantos 3 doso ewu.
Bab menika tentu saged dados motivasi kangge instansi sanes awit regi produksinipun ugi namung ngancik 170.000 saben iji. Heni Nugroho, Semarang TV. Kalau kita sampun mirsani pawarta basa Jawa, yaiku ngenani pagebluk corona, kekirangan APD corona, rumah sakit ndamel piyambak. Saking pawarta Semarang utawa Cokro TV, Sakral Semarang TV. Ingkang kadamel pawarta menika 24 Maret 2020. Kira-kira iki berita utawa pawarta iki digawe awal-awal corona mlebu ing Indonesia. Monggo kita wancai unsur-unsur saking pawartanipun. Saking pawarta wau, apa kedadiane? Kedadiane yaiku rumah sakit ndamel dhewe APD. Alat pelindung diri COVID-19. Nomor kalih, ing endi kedadiane? Saking pawarta wau kita saged mirengake bilih kedadian pandamelan APD menika saking ing RSUD Muwardi Surakarta, Jawa Tengah. Nomor 3, kapan kedadiane? Wau saking channel YouTube nggih wonten keteranganipun tanggal 24 Maret 2020. Kira-kira ya ing wiwitan mangsa pagebluk COVID-19. Kenapa nganti kedadian? Kenapa nganti kedadian? Sing kedadian iku RS gawe dhewe APD ya. Ing mangsa pagebluk COVID-19, APD langka lan regine awis. Mongko ndadekake rumah sakit ndamel piyambak APD-nipun. Banjur sapa kang nindakake? Kang nindakake yaiku Kepala Bagian Pelayanan RSUD Muwardi Surakarta. Saking video menika njlentrehake yaiku asmanipun Bapak Bambang SW. Banjur kepiye kedadiane? Saka sakedhik lan langkane APD ing rumah sakit, agawe RSUD Muwardi Surakarta ngripta piyambak. Busana dipundamel saking bahan standar ingkang mirah sanget, kirang langkung 2.000 ngantos 3.000 lan biaya produksinipun 170.000 rupiah. Banjur samangke wonten tugas kangge para kadang. Monggo dibikak malih wonten linkipun wonten ing deskripsi. Pirsani videonipun malih videonipun wonten channel Pawarta Semarang, yaiku tugase ringkesen isi pawarta punika dadi sak paragraf. Tilar kita banjur sifat pawarta yaiku nomor 1 aktual. Bab-bab kang anyar luwih becik tinimbang pawarta lawas. Aktual itu berarti mengenai waktu yang terbaru ya, berita yang terbaru. Kalau nanti ada tugas, kalau itu nanti ya kita Bapak memberikan tugas, coba buat video mengenai sebuah berita. Nah, ini yang paling aktual apa? Yang paling aktual yang masih mengenai corona ada yang penyuluhan di kampung-kampung, di kecamatan-kecamatan ya, yaitu mengenai penggunaan masker, penertiban penggunaan masker ya. Yang beritanya sekarang booming yaitu denda 100.000 bagi warga yang tidak mengenakan masker di lingkungan umum seperti pasar, toko, pertokoan, sekolah dan lain sebagainya. Nah, itu sebagai berita aktual, bahan berita aktual. Nomor 2 ono jarak. Sing disebut jarak iki adoh utawa cedhak pamaos luwih nggatekake tumrap prastawa kang dumadi ing sakiwa tengene tinimbang prastawa saka papan liyane. Maksudnya berarti adalah berita yang ada di sekitar kita. Kita tidak perlu memberitakan yang jauh dari kita. Jika nanti kalian akan menjadi seorang wartawan, berarti kalian perlu mencari berita yang terdekat saja. Contoh, ya itu seperti itu, kegiatan seperti tadi yang kita bahas yaitu kegiatan
penertiban masker yang ada di desa kita. Mungkin baru terjadi tadi, yaitu penertibannya. Lah, ambil aja videonya, ambil videonya ya. Terus yang berikutnya, yang ketiga adalah penting. Seberapa pentingnya berita nanti akan diliput? Kalau dalam bahasa Jawa adalah wigati. Pangertene yaiku sawijining bab bakal dadi pawarta. Sawijining bab bakal dadi pawarta yen dianggepe perangan kang penting. Amarga bisa ngendhaleni panguripan ing bebrayan agung. Ya. Seberapa penting berita itu ditampilkan atau dibuat berita. Ya, selama itu berita itu menarik, akan menjadi penting. Intinya seperti itu. Ada kecelakaan, pencurian, perampokan, pembegalan, penertiban masker, penertiban lalu lintas, itu akan menjadi sebuah penting. Ya, selama itu bisa diberitakan. Contoh, ya, hal-hal yang tidak penting yang biasa-biasa saja. Ya, kayak kecelakaan, tapi korban kecelakaannya adalah kucing, itu tidak penting. Jadi tidak perlu diberitakan. Yang berikutnya adalah akibat. Pangertene sawijining bab dadi pawarta yen ndadekake ngowahi kahanan. Akibat dari berita ini jika ditampilkan atau jika diberitakan. Contoh berita bantuan ke masyarakat. Diberitakan bantuan ke masyarakat, organisasi membantu masyarakat, itu diberitakan. Apa akibatnya? Akibatnya adalah masyarakat yang di daerah lain akan timbul empati. Nah, ini akibatnya. Apakah jadi hal yang seperti itu perlu diberitakan, Pak? Boleh diberitakan? Boleh diberitakan atau tidak? Akibatnya adalah boleh, karena akibatnya akan menjadi yang baik. Ya. Yang berikutnya nomor 5, congkrah utawa konflik. Pamaos luwih seneng nyetitekake pawarta kang surasane cecongkrahan. Nah, karena berita itu akan menggiring sebuah opini, berita itu memang yang menarik, yang disukai oleh masyarakat itu adalah hal yang bertentangan. Hal-hal yang bertentangan, contohnya seperti kejadian di corona ini. Hal yang bertentangan apa? Saat pemerintah tidak mengizinkan siswa-siswi untuk melakukan kegiatan belajar di sekolahan, orang tua akan protes. Karena nanti kalau jarak jauh akan berimbas mengenai pulsa dan paketan data dan lain sebagainya. Nah, itu yang bertentangan. Bertentangan antara keinginan rakyat dengan keputusan pemerintah. Ini bertentangan. Nah, ini berita yang bisa dijadikan headline atau berita yang sangat menarik. Selanjutnya ada nomor 6, yaitu tintrim atau pengertiannya ketegangan. Contohnya nalika nulung wong ing kacilakan. Nah, ini juga menjadi berita yang menarik, nanti jadi bahan berita yang menarik. Adanya kecelakaan, ketegangan, bentrok, kerusuhan. Nah, ini menjadi tintrim atau ketegangan yang bisa dijadikan sebuah berita. Yang berikutnya nomor 7, kemajuane inovasi. Pawarta kang kekinian luwih narik kawigaten pamaose. Contoh kayak berita apa ya? Kayak berita teknologi, HP terbaru, kendaraan, mobil terbaru, teknologi terbaru. Hal-hal yang inovasi itu yang menarik dijadikan sebuah berita. Nomor 8 yaiku emosi. Tegese sawenehe pawarta yen diwartakake bisa ndadekake nesu, susah, tangis lan gelo. Tuladhane nemokake bayi ing pawuhan. Nomor 9, humor. Gawe sengsem, mesem lan guyu. Berita-berita sing biasane gawe guyon.
Banjur kita bakal ngerembak etika nulis pawarta. Etika iki penting. Sarampungnya awake dhewe wis ngerti kedadian apa sing bisa didadekake pawarta, banjur kita kedah mangertosi etikanipun. Etikanipun yaiku objektif. Berita iku ing babagan iki panulis ora kena martakake pawarta, dikandhani kepentingan pribadi lan sponsor. Pawarta kudu seimbang, aja abot sisih, luweh-luweh nyebutake pihak-pihak kang ana sesambungane langsung karo pawarta kasebut. Mongko mangke nek damel pawarta yen ngenani pelaku utawa korban iku kedah nyebutake kanthi inisial. Inisial pelaku rodo peksa yaiku DA, umpamanya contoh seperti itu, ya. Itu hanya sekedar contoh, bukan maksud untuk sebenarnya. Yang terakhir, yang kang pungkasan yaiku nilai pawarta. Ngenani nilai pawarta ana pangerten kang ngandharake patang nilai pawarta. Syamsul M. Romli. Yang setunggal yaiku cepet atau aktual. Bisa ditegesi cepet oleh nek ngucap, bisa ditegesi beritane iku cepet, ya, nembe kedadian 1 menit yang lalu, 2 menit yang lalu banjur diberitake. Nomor loro, nyoto utawa fakta. Berita iki ora digawe-gawe, ora etok-etok, ora mbujui. Berarti berita iku bener-bener kedadian. Nomor telu, yaiku penting utawa wigati. Seberapa penting berita itu, ya. Yang keempat, yang terakhir, yaitu narik kawigaten. Seberapa menarik berita tersebut. Sampun, saking piwucalan pawarta wau, demot-demot paling tugas wau ya, yaitu ngringkes pawarta, lan ampun kesupen ditilari komentar wonten ing kolomipun, supados Bapak ngertos ingkang dikarepake para kadang siswa kangge piwucalan salajengipun. Bila wonten pitakonan, tulis mawon wonten komentar, mangke Pak Ali waos lan Pak Ali wangsuli. Sakbenernya menapa mawon ingkang dereng panjenengan mangertosi. Sampun cekap, mbok pilih kita tasih diparingi sehat, benjang-benjang tasih kepanggihan malih, langkung-langkung pilih mangke virus corona menika sampun rampung, kita saged pepanggihan ing piwucalan nyoto, mangke Pak Ali bakal paring pangerten ingkang langkung-langkung malih. Sampun cekap, kita pungkasi kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ali pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. She got me going psycho. She got me going down, down.